Oh, jangan di situ, nanti wayangnya itu rusak. Ah, sini nah aja. Abar yo ganteng aku to, Dik. Lah kok sing dipilih kono to? Yo ganteng kowe tapi untung rodok metu kowe yo. Aku nek dicedhaki wong wedok niki kene kok rodok tak tutupi. Lah ngopo? Mergo jariku kok biasane obah dhewe biasane. Mbok diketok mawon jarike. Kuwi yo mau lho. Ana apa? Bagaimana kabarnya, Dik? Alhamdulillah baik, Kang Mas. Ah, ngono to. Sekarang iya, semakin naik daun. Alhamdulillah pangestune. Jadwalnya semakin padat. Semakin padat. Satu hari bisa 5 kali. 4 kali. Mas Akbar tetap jaga kesehatan ya, Mas Akbar. Ya ampun, Mas Akbar makin ganteng sekali sih, Mas Akbar. Ini kan juga semakin manis. Ya ampun, di sini tuh ada anak yang panas soalnya. Oh, anak yang panas. Anak yang panas, kita panas-panasin aja. Oh iya iya iya. Dia itu pernah suka sama aku soalnya. Oh, itu yang iya, itu. Iya, pernah demen gitu loh. Yang wajahnya seperti Dangkal Jati itu ya. Iya. Iya, aja maksa. Syukur lho. Namanya cinta itu tidak bisa dipaksakan, Karguso. Ora apa-apa, Dem. Ora apa-apa. Sing sabar yo, Le yo. Cinta itu tidak bisa dipaksakan. Cinta itu tidak bisa dipaksakan. Lele aku cinta CINTA ciuman indah namun tetap abadi. Yo. Tapi sampean aja sembrono cintaku kan. Simpang Linaria. Sowana ning kene iki ora tau ana sejarahe kok penonton sepi yo, Mak. Heeh. Kene iki nyat mindit yang hiburan, mindit yang kesenian lan kabudayan kok nok ngono yo yo. Heeh. Luar biasa. Apa meneh iki wis disembadani awake dhewe sowan ana ing kemloko legi ora ijen ora dhewe ning uga dirawuhke kadang-kadang pemeriah bintang tamu supaya ikut andil memeriahkan suasana pagelaran wayang kulit pada malam hari ini nok ngono. Heeh. Sapa wae? Ana Dik Niken Salindri, Mbak Lucy, Kang Sarto, Kadang Soko Mbluro, Cak Slindro CS. Ngono ya, Mak. Diaturi minggah ono ing pepanggungan Cak Slintro. Para ben saya regeng swasana ing bengi iki. Tumpake prau. Tumpake prau. Suwe cepet munggahi panggung. Ya yuk irama seger. Ya. Nyata cahing di segembira, alena tera.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Lindro. Nggih, wilujeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbu. Nggih. Jalan-jalan ke Kota Kediri, iwak sepat, iwak eteri. Nggih. Selamat malam kami ucapkan warga Kemloko Legi. Nggih. Muga-muga panjang pinaringan sehat, murah rezeki. Amin. Nggih to. Iwak cupang mancing ning pinggir waduk. Eh? Tuku wedhus cacahe loro. Apa itu? Iki dalang saka Nganjuk, bocah bagus tur isih jomblo. Iya. Yeah. Monggo lo menawi butuh mantu elek-elekan. Wis ngenyek aku elek. Elek-elekan bocah ya bagus tur isih jomblo. Ah, kuwi. Melok parian pora? Aku ya iso parian no, Mas. Parianmu piye? Anggota kok. Bismillahirrahmanirrahim. Malah guyu ana wong bismillah kok diguyu lho. Wong kene piyai kene iki ora yakin karo kowe kok. Ayo coba parian kaya aku. Wit gluku wohe degan. Wah, degan dipangan curut. Lho. Degan kok curut kaya mangan degan barang iki. Oh, gragas men. Lho iki parian lho. Oh, parian ya. Wit gluku wohe degan. Wah, degan dipangan curut. Aja gugu omongane dagelan. Gugu dagelan mari bangkrut. Lah kemare bangkrut ki lho. Ambemu golek pasaran ning kene mesti ngapik-ngapik dalange ben dijak terus. Aku karo Mas Dalang ki paribasane sabaya pati sabaya mukti. Ibarate serumpun senasib sepenanggungan. Betul. Kok kaya lakon Sri Uning Mustika Tuban to, Mas, Mas. Lho, sabaya pati karo piyai kene iki wis ping telu aku ditimbali ning kene Mas Lendem. Leres. Lho, saestu wis ping telu. Betul sekali. Saya-saya Pak Yanuar, Pak Lurah iki wis padha karo aku kaya anake dhewe. Kaya anake dhewe. Kaya anake dhewe. Dadi diundang ning kene wis ping telu. Aku kok lagi pisan. Kowe arep diundang ditimbali dhewe gelem. Ditimbali Pak Lurah ya, Mas. Pak Camat. Salah. Pak Bupati. Sak luput, Mas. Lah ditimbali. Timbali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wapuk. Ojo timbali Gusti Allah Subhanahu wa taala modar aku. Oh, mati ra apa-apa ora terus kok nggo latihan. Ora terus nggo latihan tapi kan selamanya. Acarane bersih desa, Mas. Bersih desa. Acarane sedekah bumi utawa bersih desa dianake setiap setahun sepisan. Nggih. Ah, mula ngene iki lho, Mas. Bekti syukure wong desa karo Gusti Allah Subhanahu wa taala mergo apa? Wong Jawa aja nganti ilang jawane. Aja nganti ilang. Termasuk kaya ngene iki. Niadat istiadat. Heeh, ya ora, Mas. Nggih. Mas Dalang. Leres. Ki termasuk syukur karo Gusti Allah dianake sedekah bumi utawa bersih desa. Ha. Apakah itu sedekah bumi? Sedekah bumi apa kuwi? Ngresiki bumine. Dibancai setiap setahun sepisan. Nah, aku kudu ngono, Mas. Lah nek kowe piye? Aku iki sing disedekah iki dudu bumine tok. Lah apa? Ya bumi, ya bantala, ya lemah, ya sitine. Oh. Dewe-dewe to, Mas. Dewe-dewe. Iki diarani sedekah bumi. Sing dibancai kuwi ning njaba desa. Apa dijenakne bumi? Sawah. Kene apa kok diarani bumi? Apa karepe kuwi? Tanah sawah kok diarani bumi? Bumi. Bumi ditanduri tebu bendang semi. Kuwi bumi. Dadi anu ya Mbak Cangik. Pripun? Bocahe wasis trail ya. Lho diarani bumi ditanduri tebu mesti semi. Mesti semi. Semi. Oh. Mula dibancairi no wengi dijarukno barokah Gusti Allah Subhanahu wa taala tawasul Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ben tanahe gemah ripah loh jinawe. Mula diarani bumi ditanduri tebu mesti semi. Semi. Ora bumine tok. Lha apa? Bantala. Apa iku bantala? Bantala ya dalan ya ratan. Karepe apa, Mas? Bantala diterak ban nek gak ditata mesti ala. Oh. Kaya ngene iki programe Bapak Lurah, programe Bapak Bupati, Bapak Camat. Camat. Nganjuk kene iki. Bantala disedekahe diterak ban nek gak ditata ala. Sakniki napa wae wis di toto kabeh. Yo. Dalan desa wis dicor. Dicor. Ditoto diaspal alus. Diaspal. Okay. Dalan poros-poros desa yo dicor. Dicor. Dalan bocah yo dicor. Eh. Dalan bocah. Pripun to? Saru. Dalane bocah sekolah iki lho, Mas. Oh, nggih. Okay. Dalan bocah sekolah ben ora kejeglong-jeglong kok terus wawah. Dawah utawa tiba marai perkara iku mergo diarani bantala ditoni ban terus angger gak didandani mesti ala. Iku bantala. Bantala ana meneh lemah. Lemah tanah kabeh.
kampung. Lho, kok iso kampung lemah iki dilem-lem nggo gawe omah. Mulane omahe utawa daleme piyayi kene kuwi mesti apik-apik lho, apik-apik kabeh. Iya. Sayang sithik bali desone. Piye? Ora iku toilete gak enek cengkal lawange, Mas. Kowe tak saduk bledos. Saduk engko. Aja sini-sini. Daleme masyarakat apik-apik Mas ketoto kabeh. Sayang sithik. Pak Lurah iki bingung ngatur ADD program desa urung terlaksana ijeh ngenteni anggaran nggih Mbak Cange. Leres. Lho tapi kok kuwi lho toilete. Piye? Jedinge kuwi lho gak enek cengkal lawange. Aku lek pipis karo ngomong ngene. Layakan berarti mang apa iki pas lawange muni kratak-kratak mang uyuhmu. Lah kenek kratak tak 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 tak. Bareng ngono terus aku tak enggokno ngiwo. Cret. Lah kok rotong tong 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 tong. Oh malah ciduke mang Mbok Yuyi. Lah iya, tak enggokno nang eneh. Iya. Tang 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 tang. Kuwi uyuh apa traktor to jane iki? Kenek seng. Oh kenek seng. Mula diarani lemah, ditoto terus dilem-lem dinggo gawe omah. Hmm. Lah nek meneh Siti, apa kuwi Siti? Manggone ning pojok desa. Apa kuwi karepe? Kuwi tanah kuburan. Oh. Kenek apa diarani Siti? Heeh. Sebabe apa? Isine wong mati. Lah dalah kok. Kok isine wong mati ku lho. Duduk enak ra isine wong mati mbahmu bareng yo ning Siti. Oh oh, dadi Siti kuwi isine wong mati. Isine wong mati mula dibancaki iki disedakoi bumi ben tanahe aman ayem tentrem gemah ripah lo jinawe. Lah sebab apa nek wong mati kok mesti diadep ning ulon? Lah nggih Mbak Cange ya. Leres. Ayo sebab apa? Mergo arah kiblat ning kene yo dudu ajaran agama. Salah. Mergo wis ket biyen ngono kuwi. Luput. Sebab apa wong mati kok diadep nang ulan? Kok nek ana sing diadep nang etan mesti do jagungan. Men kowe mati mlah apa? Demenan to. Kowe tak gacok lho kowe. Wong mati kok iso takok-takokan jagongan. Lah ya mula diarani lemah Siti Bantala. Lah iki mula dungane awake dhewe sapungkure piantun kemloko legi kene ngawontenaken bersih desa utawa sodakuan bumi. Desane dadi desa sing balbatun toyibatun warofun gofur gemah ripah lo jinawe cepak rezekine adoh saka bilahine. Amin. Masyarakat kene iki ya do syukuran kabeh. Sebab wis ana dalile para kiai, para ustaz, guru-guru ruku ya wis ngandak piye laiki lho la in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adzabila syadid pucet kowe ra mudeng lho sik tak kuwi ora pengen ngerti tenan e karepe kuwi lho apa la in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adzabila syadid karepe apa kuwi cah cilik ora oleh mangan sabun lho sak swaduk iki ora aku iki takok tenan takok tenan iya no sak sapa wonge entuk nikmat kanugrahan saka Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah syukur gelem syukur bakal ditambah nikmate nanging sewalike nek malah kufur ora nyukuri nikmat kuwi ana piwalese dhewe ning kono sing luweh pereh ngono lho Mas kaya termasuk piyai kene ya nah, piyai kene gelem syukuran syukuran gelem nganakne hiburan wayang nah apakah iku namanya syukuran syukuran saka huruf syukuran syukuran nah iki sora kowe su apa kuwi su ya kuwi wis sok jojakne Mbak Cange iso aku we su sumpah lagi bengi iki aku dijak ning kene suku ku kurang ping pira nek aku diundang ning kene ran ran dhe duit urunan aku diundang ning kene ya gelem. Wih, jagelan yang tidak kreatif ya ngeten niku Mbak Cange. Apa enak singkatan nek dremes iki. Lah ya beda karo awake dhewe. Lah awakmu syukuran ya apa? Ki ngerti ora, Mas Dalang ki sarjana seni Institut Indonesia. Urung Mas urung sarjana. Arepan yo dungake kok iso. Tak dungak nondang ki. Iki wong tuwek lho. Iki wong tuwek lho, Kang. Lho kok iso ngeren tuwek we? Hah? Kok iso tuwek? Lah wingi ning jeding wis kepleset ping telu ngono. Mawur. Lah kayak kleru we. Kaya mbahku. Kayak kleru aku. Lah piye? Lali sing pak kura tak unggahne malah kleru aku. Berarti ngene tiba dhewe awakmu syukuran syukuran supaya bumine dibancaki dianakne bersih desa wargane ben sehat ora enek alangan ora enek bencana sing apa-apa mulo dianakne bersih desa iku nak su iya ku kurang abdol nek syukuran bersih desa ora nanggap wayang akbar tanggapane ya murah ya meriah heeh ya kenek dicicil kenek dicicil saiki dilisingno iso iki sak Agustus wayangane nang kene alhamdulillah aku katut mboten siyos pejah
Mangsaku. Siapa yang mejai kowe iki lho sapa? Aku nek gak enek tanggapan mati lho Mas aku. Nggih. Aja amin kok. Atuh wapuk. Ku ran rancangan apapun insyaallah masyarakate guyub rukun nyawiji dadi siji tahun-tahun yang akan datang tetep dianakne wayangan. Alhamdulillah katut meneh. Ketoke ra nganggo dagelan iki sok ben. Udan deres. Mainnya yang balik desa mawon gak Mbak Cange? Nggih. Sing nonton kan udanan. Wong streaming kok modele kok kayak zaman corona kae kok batal. Loh. Wong kok ya nekat Mbak Cange. Kados pundi? Kata sangat bintang tamu yang sampun dirawuhke piantun mriki. Leres. Sinten kemawon kala wau ingkang sampun kadhawuhan. Wah. Nggih menika kadang kula anem saking Kediri Cik Tiken Salindri dalah sarimbit kalian Mbak Lucy Brahman saking Ponorogo. Wes ngerti borong kowe piyayine. Sendi Mbak Lucy. Nak sing niken aku tau iku Mbak kancaku. Lho. Kanca apa? Aku sering petok kok ning ndi? Ning Facebook. Oh. Wong nes Facebook kok ya kancamu tok. Tak klik teman lho aku temane ndekne kok. Tak klik dul pertemanan ngono terus dadi teman kan kancaku. Bu add to ndek. Adidi Mas. Add kono. Nah, add. Nek Mbak Mbak Niken sering Facebookan karo awakmu. Jelas cantik. Lah nek sing sijine kuwi Bayu. Ayo masak. Piye piye? Kok Bayu piye lho? Bayu lho piye? Bodine mbokku yo ngene iki Mas. Kok iso mbok padane mbokmu iki lho. Sing di mbok mbokmu iki. Mboke kula kami atur niku. Heeh heeh. Sing niku bodine nggih kados Mbak Lucy. Mbok limosin niku. Sing kok Brahma. Yo Brahma niku kancane limosin. Oh iya. Yo berarti yo dulure si metal barang kuwi. Iya, padha lemune. Sik to. Kowe kok kaya mbokmu, mbokmu lho sikile kiwa kabeh. Piye wapuk? Piye kowe sikile kiwa kabeh? Sikile kiwa kabeh ora ngene. Ora aku ngono kok. Ya apa gak? Oh mbokmu lho iki amin jare. Lah ya mbokmu, mosok mbokmu sik-sik to. Mbokku bodine yo ngene lho Mas. Mbokmu kaya lah ngopo wingi bokonge nyepor nek kadung nesu. Ya kaya pitik babon. Sik to. Yo ngene iki. Lah kae mbokmu segayan melok senam kok ora entuk kae ngopo mbokmu. Nah ngisi-ngisini wong. Bodine yo kaya Mbak Lucy ngono kuwi njaluk katok lecing lho. Katok sing sing set ngono kuwi. Oh, katok sing jamane cah nom-nom saiki ngono kuwi. Sing ngene iki ngene iki lho. Lah katok sing jenengan agem niku lho. Legging nggih. Legging ngono kuwi. Lah kok arep dienggo budal senam. Senam isu-isu to Mas. Iya. Aku pas mulih tanggo singlet, mulih tanggapan kali Mas Akbar, iya. Ngisor legging dhuwur singlet pink. Iya. Bodine kok Mbak Lucy Brahman. Lah kok wih ning balik desa ngarep balik desa ngene. Iya. Sawang kok kadon Mas, legginge sak mene sak dengkul, singlete ping ping gek mbokku kulite ireng. Lah ya. Yo kaya Mbak Lucy ku mang yo. Aja banter-banter kok. Ya. Maksude mbokmu kaya Mbak Lucy ngono kuwi senam nek ngarep bali desa. Ngarep bali desa awake ireng metekel, rada lemu. Rada lemu lah apa iki kaos singlet ping ngisore legging ireng. Mbok ngerti kaya apa? Tak sawang kok kadon Mas, ya Allah Gusti, kaya kintel ditaleni. Mekakek kaya kodok ditaleni ngono kuwi kodok kintel ditaleni ke mosok lho lah wingine mbokmu kaya Mbak Lucy niku ngantek gegerke rumah sakit piye kae perkara nganggo idep alah lah lah gegerne rumah sakit iki karepe yo tiru Mbak Lucy aku ben kaya Mbak Lucy kaya Dik Niken kaya sinden-sinden ape tiktokan sik iya akune nyu jenenge Kamiatun nyu Kamiatun Kamiatun lah kok tak delok ning TikTok e iku akune jenenge gak Kamiatun. Sopo? Sesmia. Oh. Mbokmu kuwi mau jenenge dicekok tengahe Kamiatun dadi Sesmia. Lah ngopo kae kok ngantek digone rumah sakit? Arepe iku ben cantik ben ayu nganggo idep. Iya. Nah, delalah arep pasang idep. Ya limentek. Limentek. Entek. Lah kok ngantek mlebu rumah sakit? Yo buka sol sepatu. Iya. Nah, kuwi lim altiko. Dinggo, dinggo, dinggo mak seret langsung celep ngene. Heeh. Lah kok biasane kaya sinden-sinden nak ngene kan timberno 5 menit ben kantil. Ben kantil. Timberno kantil ngene terus merem. Lah kok kantil sak mata-matane. Ya modele ya kaya Mbak Lucy ngono kuwi. Bocah ya ireng ngono kuwi. Ya aja rasane engko nek keduten. Aku lho ora ngrasani. Ya ireng metekel ngono kaya kodok pintel. Masa ya kaya ngono kuwi wong. Eh metekele ya ngono kuwi lemu-lemune. Alah ya kaya kintel ditaleni kuwi lho Mas. Aku jajan ikon senam kok persis mbokku.
bangsaku. Aku ora melok-melok lho ya, nek ana apa-apane lho ya. Ora krungu wong. Ayo diaturi dhisik iki bintang tamu sing. Ikang pundi? Anu, Dik Niken dulu nanti Mbak Lucy. Disusul Pak Sule. Dik Niken dulu. Salam satu-satu dulu nanti. Dik Niken jumeneng di spoti kutang tang tak. Heeh, ya. Dadake. Milih sing kuwe apa sing enom? Sing kuwe. Yo! Item senenganku kecilik sugeng dalu Mas Akbar wilujeng dalu Dik Niken Salindri. Alhamdulillah saged kepanggih panjenengan malih Mas. Alhamdulillah. Pripun kabare? Alhamdulillah pandungamu Dik sehat walafiat. Nggih, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Isih mambu ya. Kan kita belum saliman. Oh, jangan di situ nanti wayangnya itu rusak. Ah, sini udah. Aja. Akbar rak yo ganteng aku to, Dik. Lah kok sing dipilih kono to? Yo ganteng kowe tapi untung rodok metu kowe yo. Iki aku nek dicedhaki wong wedok niki kene ku rodok tak tutupi. Lah ngopo? Mergo jariku kok biasane obah dhewe biasane. Mbok diketok mawon jarike. Kuwi yo mau lho. Ana apa? Bagaimana kabarnya, Dik? Alhamdulillah baik, Kang Mas. Ah, ngono to. Sekarang iya. Semakin naik daun. Alhamdulillah pangestune. Jadwalnya semakin padat. Semakin padat. Ayo. Satu hari bisa 5 kali. Empat kali. Mas Akbar tetap jaga kesehatan ya, Mas Akbar. Ya ampun, Mas Akbar makin ganteng sekali sih, Mas Akbar. Ini kan juga semakin manis. Ya ampun, di sini tuh ada anak yang panas soalnya. Oh, anak yang panas. Anak yang panas, kita panas-panasin aja. Oh iya iya iya. Dia itu pernah suka sama aku soalnya. Oh, itu yang iya, itu. Iya, pernah demen gitu loh. Yang wajahnya seperti Daniel Jati itu ya. Iya. Ngapa kowe kok nangis? Pak, tukokno sing koyo ngene iku, Pak. Matamu ngono. Dik Niken semakin padatnya kegiatan, jangan lupa jaga kesehatan. Nggih Mas Akbar, siap. Kesehatan itu mahal harganya. Iya, yang kita, penting dibuat seneng hatinya. Iya, kita pasti suka loh Mas. Apalagi kalau aku tuh jejer sama Mas Akbar gitu, ya Allah hatiku meronta-ronta Mas Akbar. Aku ora panas, aku entuk sing anyar, Dik. Oh iya. Hey, woi, hey. Min sana inkor perisano, di dalam jiwa yang sehat terdapat tubuh yang kuat. Nggih, Mas Akbar. Bener, rakyat kok dua itu le. Ini kita, aduh. Syukur, syukur kecantol. Ketata. Mas, ya. Walah, karu lanang. Lagi apa? Iki apa? Iki aja meksa. Syukur. Namanya cinta itu tidak bisa dipaksakan, Barguso. Ora apa-apa, Dem. Ora apa-apa. Sing sabar ya, Le, ya. Cinta itu tidak bisa dipaksakan. Cinta itu tidak bisa dipaksakan. Lele aku cinta CINTA ciuman indah namun tetap abadi. Loh. Tapi wong lanang lho, Dem, wong lanang, Dem. Ketokno lanangan. Nanging aku iki kan lanangan ketokno. Pak, Bu, kakak, adik semuanya. Kenalkan ini calon ibu bocah-bocah. Iya toh. Mau wiragi lu gitu. Sampeyan aja sembrono lo cintaku karo Mas Akbar kok sampean meksa-meksa. Meksa-meksa. Jadi kowe sing wani ngrebut. Anu, yo yo iki. Sopo? Ya jeng. Iki aku gak wani. Sopo? Ya jeng iki. Ini kan ketuk lindri. Apa kok ate ketuk barang kene? Nek aku karo Mbak Niken kan sejajar. Jenenge kene Niken Salindri, aku Niken Salindru. Salindri Salindru bareng kowe njajal. Nah, kene Mak, iki Niken Salindri, kowe Niken Salentem. Pas no, Dik. Ora penak tapi. Gak penak. Coba iki widodari karo widodoro lho.
Tidak ada kecocokan tapi. Tidak ada kecocokan. Tidak ada kecocokan piye? Kamu kurus, aku gendut. Kamu sama aku lah gede aku. Wis iso tak sedotno, Dik. Loh. Apane kok? Masamu. Gampang pe mbok sedotne. Nyuwun sewu, Mbak niken wetone apa lahire apa? Lah iki lho, iki lho. Lah iki kudune wong Jawa ki aja nganti ilang jawane. Nganggo petung nggih, Mbak Cangi. Betul. Wetone napa? Wetone Senin Wage, Senin Wage gak cocok. Aku Desember. Piye to? Aku iki Desember legi lho, Mas. Kok iso kilo Desember legi lho? Maksudnya lahir Desember ngene iki. Desember wayah udan-udan ngono ae wayah. Dadi awan. Ya coba dirayu Mbak Nike nek pengen nyoto Trisno. Oh iya, jajal lek pomone sampean suarane apik lho, apik teko Mas Akbar menawa aku jatuh cinta. Cinta iso ngalih kok. Satu nada, Mas, satu nada. Apa nadane? Apa? AM. Kau tak kuat pun dah semua. AM. Jaluk. AM enggak tuh. AM enggak staf pertamanya Mas deh. Jaluk. Anu nada kawa-kawa ya. Iya. Kawa-kawa Mas deh. Sumpah lo bosok. Ada. Anani lu apa? Ya rayu aja. Apa aja. Ya api es warane ya. Urung aku api lu. Alus sedih. Aja ndredeg. Tangane ngetel. Aku gak ngetel. Apa? Angel. Tremor, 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 Mas. Angel iram to, Mas. Loh, oh, kulino maling ali-alimu awas lho. Aduh, astagfirullahaladzim. Omah yang 500 loro lho iki. Eh ngawur iki. Maksudnya 500 pindo kan 1 juta. Ya yo. Ayo, dirayu. Wah. Anane mung tresno. Kalih welasku anane mong iki iki piye lho iki ikine kok ngono ki lho sik urus kamu itu kene lihat kene duduk sini maksudmu piye maksudmu piye wes aku gak melu-melu kuwi apa awakmu ki sing ngejarane aku nggih kok tidak bisa membawa berbudi pekerti yang luhur. Tidak memberi contoh yang baik. Kok iso mung anane iki mung mbok ngene-ngene nyapa maksud. Ayo baleni sik. Baleni ra. Mboten ya, Pak. Baleni ora. Swaduk iki ayo. Swaduk bosok. Ayo baleni. Anane mung tresno. Kale welasku. Aiso. Hes. Mas. Ayo kene. Mas, kuwi Mas kuwi. Aiso. Nyapa? Anane mung iki. Kok iso disentuk-sentuk. Dodok kene lho. Lah kene gak iso ngene. Lagu liyane mau aku. Lagu liyane ya salah liyane. Ikan dalam lautan. Hah? Lagu ikan dalam lautan iku lho. Sing umum kuwi dudu ikan dalam lautan. Lah apa? Dalam kolam. Lah ya kolam iki ambane kaya laut. Tapi lho kolam dalam ikan iki ngono. Wis sing lagi viral jajal. Nganggo lagu kuwi iso apa ora? Auzubillahi minasyaitonir. Ngapa to dok? Ben selamat dunia akhirat ngoten. Kulino ngaji kok santri Mbak Cange. Kulo ngenten iki ambek-ambek pripun niku santri. Lah ya. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar. Kau gak suka ngono kowe. Bene leng karo Gusti Allah. Oh iya iya. Bila ingin melihat ikan pandangane de. Apa lho? Gak kuat ah. Ngapol iki. Ya iki wis sedaya nyemplung kolam ora iki. Apa dilirik mak seret. Enak apa? Ngatik kok wong lanang kok ya tabah noleh. Nom-noman kok kaya kayu gapuk ringkeh kok piye lah ya lah lele wis kok kuat-kuatno ya kuat-kuatno kuat-kuat sabar le sabar modele kaya ayan ngono ta ya bila aku dilirik mak seret aku njaluk ndok ndok oh njaluk ndok ya lele cari jalan dok sajen sido radang bila ingin melihat ikan di dalam kolam
keok gayuk-gayuk turun. Dek ni kan. Dagelan yang pripate PC ya ono kuwi laro. Kek iki ndine kan. Lah iki. Lah kok iso tekan kono? Lho. Lah kowe mrono lho mripatmu karo karo iki. Kowe iku pindah ya gak golek dino sik lho. Masa melemak kok. Pindah golek dino sik. Lah mangsaku ki lek jenenge wong apa jenenge kasmaran ki lagune ki mesra-mesra kok bila ingin melihat ikan ki lho. Anane mong iki. Oke, kenalan karo Mbak Niken. Kenalan piye? Dek Niken asmane sinten? Piye to? Lha wis ngerti kok. Namine sinden iki piye to? Aku nek ngerti to, lho to. Ganjel to. Jenengmu piye to? Dek Niken asmane sinten? Piye to? Oke to. Nyok. Kowe takokmu kleru. Apa tek? Lho. Swaduk ke engko lho. Lah kene laku yo nyok. Kowe iku kleru lek mu takon. Nek kleru ijolno selak tokone tutup. Jolo mbokmu kono kok. Jenengem sapa? Jenengmu ngono lho ora gendah wong kene. Iya. Lho, mesti diagelan kolor gak senengku ngene iki lho. Weton bluro ngoten. Jenengem. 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 Iya ya. Jenengmu yo dadi jeneng omahem. Omahmu omahem susul nem. Engko parimu di eker-eker pitik, pariem di eker-eker pitik. Engko pariem turu. Iya, ngarane kunci apa? Sogok. Mbokem ning jero kamar disogok kon njaba. Kunci ini lo sogok. Sogok. Lungguh jongok. Jongok. Sik, Dik Niken biar salam-salam dulu ya, kene penggemare dan mengucapkan terima kasih pada Pak Lurah dan warga. Oh, nggih. Niki ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Lurah nggih, Mas. Nggih. Maring asma sinten? Pak nggih menika Pepunden kula. Pak Januar Arif Gunawan. Januar. Bapak Januar Arif Gunawan nggih, mugi-mugi pikantuk sehat. Amin. Lujeng. Kalian warga ingkang sampun hadir teng mriki, kula ngaturaken matur sembah nuwun. Mugi-mugi sedaya pinaringan sehat selamat. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Ora loka ning malah kebak. Amin. Amin ya rabbal alamin. Alfa TK. Iki ben saya imbang iki Dik Niken gandane Mas Lendro. Tak goleke Mbak Lusi dijumenengne ben ngancani Mas Pelok. Jare kaya mbok. Kok Mas Pelok Mas Lendem. Saman jare senengane sing gedhe-gedhe. Jare kaya mbokmu kaya kodhok ditaleni mau iki. Senengku yo sing gedhe-gedhe tapi yo gak kegedhen ngono kae. Iki ora kegedhen iki jenenge ideal. Sutradara yang mengatur. Iya no. Ideal manut. Iki harus manut dalam. Body BBW iki. BBW apa? Body wow. Ayo jumeneng Mbak Lucy spoti ben meriah. Yuk. Asik-asik. Gatokmu, gatokmu. Oh, mudar kowe. Iki sing bodine kaya kodhok ditaleni mau iki ya. Hati-hati lho, omong sak omong hati-hati lho. Lah iya, kene dene kan. Nggih ngeten iki mbok kula nggih ngeten iki. Lah iya lho, wong ayune ngene kok kaya diarani kaya mboke awake ireng aku. Lah iya, sampean aja trimo ngono kuwi, sampean aja trimo nemu dilok-lokne karo kowe, aja trimo. Astagfirullah. Aja melok-melok awake. Ketemu pisan langsung dilok-lokne. Rasane mau aku lungguh neng kono kan wis crito karo Niken, aku nyidam, Nduk. Nyidam. Pengen ngetak ndase dagelan. Mas, coba aku rada gelan kok ya Mas yo. Aku pelawak kok ya. Aku rada gelan kok. Dandan ayu-ayu ka jam 7 teko kene. Kula pamit riyen Mas Akbar. Kok disempelekne karo bocah kaya indil tikus. Syukur. Ngedar kowe. Rupane kok tikus ber. Ngono kok nyidam duwe bojo Niken. Kok kaya rumah sana apa engko dil apa kok kaduan kaya ketek mangan iwak pitik. Emane-mane kene. Kok kaya ketek mangan iwak pitik iki to. Kok saya kaya anu mana. Maksude apa mau kaya ketek mangan iwak pitik. Aja gembah Gus rumah samu kowe jejer mbiniken serasi. Kok kaduan lho kaya midodari gonceng ketek. Lho pacar.
Ya Allah Gusti. Tor orang untung nih kowe gak tak omongi duwe bojo aku karo Mbak Niken. Alah, malah kowe ndang mati kowe. Lah kok iso iki? Duwe bojo kayunen kaya Niken mesti kabeh wong padha pengin. Alah kapan kae bojone ndang mati? Ndang mati ora apa-apa. Kok nek mati tak sumet neh ben murup. Korek iki. Enggak, angel iki. Emang ngelokne apa? Eh ngrasani apa? Jare kaya kodok ditaleni. Kintel, kintel. Kintel. Syukur. Niki kintel niku kados. Kintel niku kodok sing segudi ngoten iki. Lah, kowe ngadep rene le, kowe areng ngelokne aku kingkong. Lho. Kintel kuwi basane Ponorogo kingkong. Iya. Lho lho. Ngger. Kingkong. Lho. Jare mripate kena alteko yo ngene iki wonge. Piye? Mbok mbok lokne aku ireng, he? Mripatmu ki bagus-bagus kok slering. Ayo, he? Sitoke urung, sitoke urung, sitoke urung. Kene ngerti aku mendino perawatan. Rene, rene. Dino perawatan karo Niken aku iki. Vessel, vessel. Kandane kanggo sekiper. Ababe kotak-kotak. Ora trimo kuwi, he? Aku mendino luluran ning salon pedicure ngene iki. Paling luluran ning lulur teh kopi. Lulur kuwi. Karo luluran kuwi ngerti, he? Tekono Niken kuwi. Ngombe ku apa ngerti yo? Ngombemu paling apa? Apa? Ngombe ku kopi lo tak wai emas batangan. Oh. Kopi emas batangan apa kopi yang nunut yang digawe kok. Dipadake cah tipis yo kan yo. Dipadake cah tipis. Lah mau kowe ora ngerti sapa iki Mbak Lusi kok Mbak Rani. Lah iki sapa? Lho aku yo ora ero teko kowe kok. Yo raimu dhewe gak ero ngono kok. Lah sampean ayo pasangan lho sampean. Pasangane iki wis dhewe-dhewe. Ayo sayang, awake dhewe sik niken mbok nanti yo pasar mau minta apa sayang. Jalan-jalan ke mall. Ya dirayu piye kok. Mbok golekno pasangan sampean. Ampre ora nesune iki ke wis panas ngono kae ki ndang dirayu sayang-sayang ngono kae ke. Dirayu. Kayak bojone ngono lah kok. Lah kok malah gowila to. Awake dhewe cinta kok ya dhek nek. Cinta. Mas. Ayo, kok gila. Betul enek kuwi ya panganan kuwi. Mas. Eh iki kaya kaya enek sekate. Ha iki rumah tangga jangan mencampuri rumah tangga orang lain. Hei, sekate sampe niki. Yo. Sekate kene iki enek masak bar masak bojoku loro. Cie, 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 cie. Syukur rasakno dhe bojo ayu yang ngene ku, Nduk. Tapi pomo aku dadi simboke tenan yo le, ora apa-apa le. Tetep tak restui karo Akbar. Nggih, Nduk. Bae padha ae iki. Ora apa-apa, sing penting dadi sapa? Sing penting itu wong ayu. Yo Dik, yo ora masalah bojo loro, sing penting aku wis tau ngambung kuwi yo Dik yo. Aku ambung sik to. Hei, kowe ngurusi aku to. Bojomu ki aku. Ya, ngurusi ya, rumah tangga nih bang. Dijadulan nih. Ayo, mangga. Momen liburan nih di. Nanti kita healing kemana saya? Nanti healing ke Kapadokia. Oh iya iya. Arah tiru layangan putus. Kapadokia, it's my dream. Yo, sampean kok gak usah atuh-atuh ya, Dik ya. Neng di. Aku jangan kok. Neng guyangan. Aku pe. Hey. Piye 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 piye. Ini guyangan kok neril mu terus tak adang no tengah no dek aku spray lah rono retak kok pindes ni sepor he kan buat pindes ni sepor he oke pengen bojo ke piye kalau tonggo nih bojo nih ayu makan makan dek Niken nanti mau makan apa aku mau makan seafood seafood saya setik aja seafood kalau setik mas aku pengen mas mas tuh kok anak seafood ojo kuatir dia ojo kuatir sesok pacaran metu kok anak sesok pacaran metu ya dek boncengan sepeda wong loro tumbah no ciput oh gak usah nggo tuku ciput lah pak kok pokoknya tak bedil ngebajing ya dek ya ngoseng-ngoseng dewe kasihan-kasihan tetangga sebelah miskin-miskin ya pinter masak lho mbak ceng krokot untung mungkin nanti Dek Niken setelah kita nikah pengen nginep-nginep bulan madu di mana? Bulan madu kemana? Aku pengen bulan madu di Brazil kita ya oke sambil nonton bola kita luar negeri kita ngomong kok neng luar negeri santai santai sayang tiba-tiba ngomong kaplok santai ayo neng luar negeri pak iya sayang santai kita enggak usah keluar negeri yang penting kan hawanya madu, hawanya madu. Sejuk hawanya nanti. Adem iki mumpung apa jenenge tebune urung ditebangi tebu-tebunan ya dek ya
mumpung hawane sempripit lho Dek, rumah samu rada gatel-gatel jelek-jelek piye. Ayo Mas, ning mburi kono ya tak cemplok ning sumur. Bojor gimana gimana sayang gimana sayang? Dek nanti setelah nikah, Dek niken ingin punya anak berapa cantik? Aku pengen punya anak 5 sayang sayang. Oh iya, amin amin amin. Pedomo pedomo. Aku yo ora pengen. Metu anakmu paling bajen dadine. Lah mama aku duwe anak karo kowe paling awake kaya aku kuru, ndase terus go wedi kaya tauge. Kok seto kowe kok gak mesra blas karo kono to? Lah kene manggil wong ae. Awake kuru kaya aku, ndase terus kaya mboke. Sik sik, iki tak lerai dulu. Dalam dalam iki. Ha iki dilanjutke karo teman-teman to. Iki permintaane ninggal katresnan ning dibawani Dik Niken karo Mbak Lucy. Dudu suarane rumah tanggane Mas Lindro karo Mas Pelok. Ya weh, api-apian bojo iki. Lek iki taruh Mas Lentem niki. Oke. Lek iki Mas Lentem ya Allah Mas. Oke. Mas Lentem. Ngejak lagi pisan keliru. Ketok aku yo ora apa to sing Slendro ndi sing Lentem ndi? Kula. Anu, sampean sapa? Slendro sing mbok arane angan to, pecinta wayang akbar to Mas. Iya. Mau ece yo iki. Lah ketok isu pat badan kula kan. Kok mlebu kan ndil-ndil-ndil aja. Aku yo cuek ketok paling arep njaluk foto. Eh biasane biasane nek niken lagi teko kono. Eh niken niken niken. Mbak Lucy, Mbak Lucy. Lah iki teko lagi teko kono kali ndil-ndil-ndil kono. Iya. Niken ku ala wis bene paling tak njaluk foto sing tak sampe nek dandan paling arep tadi Pak Dalang ganti aku. Lho Pak Dalang bar kok meneng ora njaluk foto. Lho sapa? Alah tibake bintang tamu. Alah bintang tamu koyo Upin-Ipin aku. Lah ora ero to. Sing marai keloro ati piye? Anu ta Mas, penggemar wayang dalang akbar kok mbluru. Nggih, aku ya muni ngono. Maksudku aku wis kondang ngerti lek pelok Slendro Sontem iki wis kondang ya. Tapi aku ora ngerti prejengane iki koyo apa. Marai ora ngerti. Angger wonge sing dur-dur ya iki. Kang Slendro. Lah yo dapuranmu kuwi koyo wong delok. Lho, war lagi teko ngono, masa ya sarungan. Lah aku kowe dhewe ya ya ngono kok. Lah nggih kula dhewe. Malah katon. Ayo jajan ini. Ayo, bawa di bawah nih. Ayo. Nah, kita dukung pelak, Dik pelak. Semesra ya, Dik ya. Karo, ayo sayang. Karo menggandrung pasangan masing-masing. Yeah. Pokoknya selalu setia ya, Dik. Mm-hmm. Ayo. Setia itu kok nih, kon kon iwak, kon iwak bajing yang dibilang kran apa? Metuan anu gizi buruk. Gak yo, Dik. Sesuk tak ben gak gizi buruk. Heeh. Eh, malah rapat PKK. Lah iya. Rundingan malah. Sik to le, lek sampean sik to mah. Lali lek ndo bojo brondong. Bojo ora kajen blas kok iku. Ya ngene iki lho, ndek bojo brondong yo, sik yo le. Eh, saiki saiki usum lho, umur 85 bojone brondong ora apa-apa. Yo. Wae nek to. Iki ra brondong, ketoke cengkaruk iki. Heeh, niki karena suwaki suarane nembe watuk sedaya nduk niken nggih. Wes lari sensak ya niki. Pun bebas mawon. Batuk pusing Bu Haji. Minum bledek. Nuan bergundulmu kuwi. Kok bledek? Iku lho sing batuk flu iku lho. Monggo sak anu candane mawon. Mangga. Seliramu rawuh pancen yo apa niki ya ya nyandi kowe iki bojomu ki kene lho. Wah kok kelino seneng bojone kanca. Lah pek rumput tetangga lho. Lah iki malah ana suket gajian ngono kok. Nek ronda kok. Ya. Jambet bingung. Sayang anak, sayang anak. Lampahan ketoprak dalu menika nggih menika lutung kasarung purba. Arang Purbasari. Wong tijak romantis ya kaya lutung kasarung piye to. Lah sampean niku gak penak masa ya wong gak gandeng umume ra ngeten. Lah gandeng arek ngene. Lah kita kaya aku lho mesra. Kaya
ayo. Kaya tanggane kuwi lho. Ayo ya saya bismillahirrahmanirrahim. Sona mata kaji Bandung Bondowoso. Gendong kaya aku kuat-kuat kuat. Oh iya. Ndang to Mas. Pangku. Napa? Walangun tal tengu tiba oh. Tengu batokmu. Lah opo? Iki anan cindir. Yo. Cek ya. Ayo. Iki iki lakone dudu timun Mas yo. Ora enek buta ijo. Iki dudu buta ijo iki bojomu. Lah wong nek gedhok kaya buta ijo mak diar kok Jamil kok kowe. Aku wis kecilian. Aku ngerti Jamil nek dadi buta ijo yo ngene sigar. Tiar. Iki gak gejoh yo Mas. Lopo? Ujungne sike. Ayo kono iku bojomu wi. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, gejoh. Kocak ibu ya Rema Dita lagi Mutiar we Gendong lo kok cerita iki gue kok nyakut nyakit HP kok nrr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 r
Mas, rejek. Lah apa rejek? Bobote iku 500 kg. Aku pengen digendong kaya gendong kuwi lho. Kaya aku ngene lho, ngene lho. Lho. Iki kondok ayo mas, ayo ayo gendong, gendong kok malah sih kegendong sih lah punya pedos, pedos, pedos wale mau ngedan asli, nah ini asli mas ngopo, lara tenan lah gini sabukku nyamplok bokongnya terus majuk kok bisa malah sih lanang sih celingkri kayak nek bel, kring, kring, kring dedet, dedet, nah ini sopo apa? HP-mu lo carry kleru lek mengesak. Dudu. Lha po, kusi nyale. Antene to. Kualek no bos. Ya apa-apa no wedok kok biasa. Ikan roman ketoprak lho mbak-mbake. Panjasmoro bangun karo Sekar Taji. Panjasmoro bangun anu kebledosan kompor gas. Wih, rasa meri padune pengen to kowe ndek bojo aku. Ora meri aku. Ben podo karo. Iki critane adewe satru karo tangga sebelah ngono to? Iya. Apa iki wis tuwek? Timbangane kok bojomu ya tata uwak. Kamu kegedean nah. Woi, padahal bocah kurang ajar. Ayo, mari kita gelar ini. Ayo, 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 mana dek? Ayo, mana ini? Mana ini? Ayo, mari, wedok, wedok. Ayo, orang wedok, banjir apa apa? Mana dek? Mana? Ayo, mana kamu? Kepro, kepro. Warnya pon jaluk tumbal bocoku. Yo, orang apa apa? Ayo. Ikan yang lebon lumpur lapindo. Mana nyapo? Aku apa mata ini bocomu? Lo, mata ini bocok. Yo, makan apa? Mata ni bojoku napa he? Dek tahu. Tahu. Are selingkuh karo kowe? Ora. Selingkuh karo bojoku. Lho. Sik to. Piye? Piye kowe? He? Wis aku ora. Kok pais meneh gedine kowe kok selingkuh karo bojone Niken? Kowe selingkuh karo bojoku. Ayo. Ayo. Kowe ngaku ora? Kowe selingkuh karo aku ayo. Ngaku ora? Piye? Aku tak bapakne ayo. Ora ya le. Kok kowe kok jeruk minum jeruk iki piye kowe iki? Normal apa ora sakjane kuwi? He? Masa jeruk makan jeruk. Kuwi kowe aja cucuk tumbahan kowe. Eh tumbah cucukan. Cucukan. Ayo kowe. Kowe rupamu ayo aku seneng. Heh. Mas, kowe bojoku ngajak apa kowe? Kowe. Bojo mlemu tak tukune piye? Kowe wani karo aku. Ayo remi ning guri. Lho. Lho. Remi. Lanjut. Ayo. Kangata. Pilih
Sik ya. Kaget aku. Aku wato lho Mas Wato. Wato kaya digok lho. Bojomu wis tak foto. Dadi fotone lho iki lho fotone bojomu. Mbak, iki fotone. Wis tak foto ya iki. Api iku timbang asline. Ndak pilih Wijito. Ya. Yo, okay. Ningkat pesan yo. Yo. Mbak Niken karo Mbak Lucy. Yo, dateke. Yo. Kata
matur nuwun dene kene Mbak Lusi. Munggah nih Pak Lurah dulu. Oke. Okay. Tadi sore sebelum wayangan belum kepareng sambutan ya. Oke. Okay. Disuni sepatah dua patah kata. Okay. Ya. Monggo Pak Lurah. Dan Pak Lurah. Katuran minggah wonten ing sasana budaya tetuh. Bapak Januar Arif Gunawan. Semoga. Bapak Lurah Januar Arif Gunawan. Aturan minggah wonten monggo Pak Lurah. Dipun tenggo dawuhipun. Pak Januar Arif Gunawan. Monggo. Walah niki to biantune. Monggo monggo Pak Lurah. Monggo. Wilujeng dalu Bapak. Sugeng dalu Mas Jaya. Nggih. Kados pundi nyuwun dawuhipun wau sonten dereng sempat paring dawuh. Nggih. Komentar sepatah dua patah kata, Pak. Monggo, kula aturi paring dawuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki kok ndredeg ya Mulyana. Lah, mboten napa-napa Pak Lurah. Nggih. Sepedah matur suwun sanget dumateng masyarakat Kemlokol Gisdanten. Nggih. Ingkang sampun nyengkuyung acara bersih desa utawi nyadranan ingkang dimulai kala wingi. Oh, nggih. Sepedah monggo muji syukur dumateng ngarsamun Allah Subhanahu wa taala bilih telu menika kula panjenengan sedaya tasih diparingi kesehatan umur yang panjang saged mangempal wonten mriki panggenan. Alhamdulillah. Kaping kalihipun salat ugi salam tansah katur dumateng junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kula panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaatipun menjen wonten kiamat. Nggih. Dalem dhateng mriki matur suwun sanget ugi dumateng Mas Dalang. Nggih. Saha rombongan pun nggih lajeng wonten Cak Slendro kalih Mas Pelok. Mas Lentem. Mas Lentem. Mas Peloke teng griya. Oh teng griya nggih Mas Lentem ngapunten. Ugi Bu Lusi kalian Mbak Niken sampun saged rawuh wonten panggenan saged menghibur masyarakat sedaya. Nggih. Mugi-mugi masyarakat Kemlokologi dipun paringi sehat. Diparungi rezeki ingkang lumeber. Amin. Saged njenjang insyaallah saged ngrawuhaken malih menghibur masyarakat sedaya. Amin. Dalem dateng mriki namung kepanjangan tangan saking masyarakat dipun suwun ngrawuhaken panjenengan sedaya. Oh nggih. Mungkin mengaten saderengipun dalem mewakili panitia ugi nyuwun pangapunten bebilih wonten kekurangan anggenipun nyediakan tempat saha lintunipun nggih. Nggih. Mugi-mugi panjenengan sedaya napa niku saged terhibur nggih. Amin. Saged mantuk dhateng dalem seaman lancar nggih. Amin. Mungkin ngoten ngapunten idin astagfirullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wonten pamundutan lagu napa Pak? Request kersake lari napa Pak? Nggih. Ana wae. Nggih, monggo kersa mardika ing penggalih remen. Napa Dik?
nyekar piye, Mbak? Heeh, request Mbak, ya, Mbak. Nggih. Napa? Pak Lurah monggo ngersakaken apa? Lagu langgam campur sari dangdut celana napa daster. Lah dalah kok. Monggo. Makku yo ngene iki model yo tawa-tawa ngono. Kapunten lho Bu Lurah sajake mboten kiat rewiki mawon. Pak Lurah kura urusane. Derek mawon. Oh, derek kemawon. Anggis sedaya kasuwun tembange manut kemawon panjenenganipun Pak Lurah. Pak Lurah badhe teng pundi lho Pak Lurah kok mriki mawon lho. Anu, anu mawon. Dalem sing nembang kersane Mbak Lusi, Pak Lurah kersane mriki riye. Oh, ala nggih ta yo. Kalih Mbak apa? Mbak Niken apa nggih? Mohon manut nggih. Oh, nggih ta yo. Berdua ayo kene ndel. Kalian mulai Pak Lurah lho, Pak Lurah lho. Pak kita. Aku masamu ngene iki semangat. Nek karo slentem milih ngendi? Eh, lah slentem arek tumbal lumpur lapindo. Rumah sane kene iki bocahe Pak Lurah. Bapak Lurah matur sembah nuwun. Wah, mugi sehat selalu. Amin. Pak Lurah. Mugi sehat selalu. Amin. Lah nyapa tanganmu kok ngotang-atong ae. Wis amin iki kok. Aku ngruwedhek tenan Pak Lurah. Perkara apa? Bojoku kudu tak pateni. Lah, tak omongne papa tenan apa urus Pak Lurah kan. Lagune napa? Pak Lurah ngersakne napa? Pun. Sing senengane napa? Kermananipun napa? Dangdut sanget campur langga melek. Dangdut napa sendere melek? Dangdut duet. Dere mawon. Oh, dere mawon. Lurah. Biasane nek dere man napa Pak Lurah niku? Okay. Mboten kulino nyanyi kok. Nek dere niku biasane iku 150, Mas. Mangke nak nyebut lagu 200. Boten-boten. Bulan Mbak. Iki wis rawuh mriki mun matur nuwun nggih. Monggo. Dicawisi napa Mbak Lusi? Heeh, apa ya? Musik ya ora apa-apa. Nggih, nggih. Tem umbarne bojone ben awake dhewe ben kerja awake dhewe ndelok. Lah iya, awak dhewe iki nggih, nggih iki Mbak Niken request anu spesial untuk Pak Lurah. Napa tembangipun? Hadirmu bagai mimpi. Kali welasku tirasi. Oh, kali welasku. Oh iya. Iya ta. Anane mung iki lho mau payu. Akhirnya payu ya. Kelangenane Pak Lurah kula ngertos. Apa anane mung iki lho. Ya disarne, sarne. Wih. Baik para hadirin yang berbahaya, berbahagia. Bapak Lurah monggo teng tengah mriki monggo monggo. Nggih, mboten usah anu Pak dredeg Pak nggih. Nggih. Nembe sepidah niki Mbak Lusi mergi wayangan. Oh, ngaten. Saking Pak Lurah niki. Wah, nggih nggih sekedhak melih niki bersih desa. Niki napa ta? Bersih desa. Bersih desa to. Jelok kas 17. 17. Bagus to sak iki. Nggih. Nggih no, HUT lek mboten malah bahaya Pak Lurah nggih to. Bersih desa mekir sane lancar desane gitu. Pak Lurah kanca-kanca perakat sehat semakin sehat. Longgare Mbak Lusi tanggal piro lo dak? Oh, sembarang longgar le, sembarang. Oh, pokoknya Pak Lurah aku siap gerak. Piye apa-apane lho yo longgar kabeh kok. Maksudnya piye? Maksudnya teng omah yo. Dina biar jadwalnya yo longgar sopan ya, Pak Lurah. Monggo Pak Lurah, Pak Lurah pun gobios iku lho kene. Lah Bu Lurah diaturi mboten, mboten. Oh nggih, Bu Lurah diaturi apa mboten? Oh, Bu Lurah repot masakan buri nggih. Sekasakan lho Bu Lurah. Pak Camat nggih lenggah lho, Pak Camat niki. Oh nggih, Pak Camat. Sami-sami. Pak Gunawan lebih sono. Pak Gunawan kira apa? Nggih. Pak Gunawan, Pak Camat. Oh, Pak Camat nembe kesulitan jalan mriki. Oh, luar biasa kok. Oh, wonten Bali Desa nggih nggih. Selamat, selamat, selamat. Pak Camat selamat, selamat, selamat. Gunawan, Gunawan, Gunawan kok selamat. Iya toh, Pak Camat kan Pak Camat sakit jalan mriki toh karena kesulitan jalan. Jadi selamat, selamat Pak Camat, wis wakilane Pak Lurah. Maksudnya selamat piye? Selamat kantonge. Omong. Agak ya. Yo. Ken, monggo. Gaduh. Ya. Oke. Matur nuwun Pak Lurah. Terima kasih Pak Lurah. Ya, Pak Lurah go. Ketawis pemalu wonten. Nggih, Pak Lurah, mau betul sandal napa mboten Pak Lurah? Kanggo sepatu Pak Lurah. Sepatu, Pak. Ngwece. Sandale kenton. Oh alah. Kira-kira tekan. Ya ampun Pak Lurah impun kagem guyon Pak. Pak Lurah ngono ya aku nyapa. Sampesin aku. Pak Sampo dhewe. Anto anto. Wis sin aku niku Pak Lurah guyon wonten niku Pak Lurah dikira tenanan. Pak Lurah dikira sing kan. Guyon dikira ora tenanan. Matur sembah nuwun nggih Pak Lurah. Guyon kok dikira tenanan. Iki mung enek telu. Telu. Telu ah. Telu iki siji. Nggih, masyaallah. Mbak Niken timbali masnya. Wah. Mbak
HP ini buat dok. HP ini mama. Mama. Korong atau saya butuh balik 20 juta. Cilok kok balik. Main lagi TikTok ini. Oke. Oke, wow, mohon pamundutan satu rasa cinta. Oke. Mbak Isidan, matur sembanuan nggih, Mas. Oke, wah jos. Oke. Oke, uga ana pamundutan Mbak Niken. Pripun, Mas? Dari netizen mangke wonten pamundutan Dewa Tresna. Dewa Tresna. Oke. Oke. Senenganku kecilik kabeh wis dhisik ya Dewa Tresna sih. Monggo kalih dibantu adik-adik juga. Oke. Sindir Mas Abang ayu-ayu munyus-munyus nggih dijumen iki malah seneng ngene akeh bintang tamu wis. Mboten. Dadi nggih mboten apa-apa dijumen ke bareng-bareng mboten. Oke. Sing apa satu rasa cinta ya? Satu rasa cinta iki. Heeh, gitu. Yo. Hah? Ayo dek. Napa ibuke mawon? Nah, kuwi lho mae. Iku satu-satu nek kuwi rasa-rasa cinta. Oke nggih. Lho, maknya kita berdua. Berdua. Oh, berdua. Satu rasa cinta. Bojone awake dhewe rukun ya. Ya wis rukun, alhamdulillah. Pokoke anggar nemu dhuwit ya rukun. Wis ora bojo-bojoan. Wis bar to ki syutinge iki. Masalah dhuwit wis pegatan. Sekedhe Mas Bang kula urus niki. Piye? Wis bareng nampa dhuwit kok terus ora bojo-bojoan niku. Ya ora bojo-bojo ora mungkin modal yo iso golek dhuwit dhewe kok. Najis muga laduh. Allah. Jenenge wong lanang ra gelem ragat. Iya. Kene iki ora paitan bojo asu. Jangan ini weh siapa nih? Dia babi makin ini yang gota loh itu nih penyanyi bau wangi barokah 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 piye itu nih nih itu nih itu nih piye ngabab ya kotak-kotak loh. Eh tahu. Ayo. Ya, permintaan satu rasa cinta. Cinta. Oke, permintaan dari konco perangkat. Nggih, oke. Om siapa? Ye ye ye. Yang satu ini langsung kita tampilkan saja. Oh, om yang gamelan. Heeh, apa tembang itu? Si sintang bareng ya. Heem. Ya sepati to. Heem. Apa? Milih. Oke, loro ati loro. Oke, senenganku kecilik iki ya. Oke. Oh, senenganku kecilik. Kayange Mas Slendro, Mas Slentem. Berangkat nocok. Yuk, Asta Brata Dik Sinta bersama Mbak Pesek. Yuk. Let's
Lindro Mas Pelok. Mas Lindro Mas Lendem. Iki masa ya jenengku gak enek nek data. Lah eru lah masalah pasangan lah tiga lho. Nggih. Perkara guyon karo lagu-lagu disambung ning patet nyongo ya Mas. Nggih. Aku tak keprukan dhelo. Siap. Nggih. Ayo yo nutuke lakon. Lakone sih dawa. Ya. Yen mong mergo keserakat gonku nuruti karep lungamu ninggal aku sing eceh banyu tresno marang liyane temah aku keli nglaleke kowe saiki aku kelem nuruti katresnan kang kaya-kaya gawe ademing mripat ning ngobarke panasing batin. Aku mung nuruti sliramu kleru kleru leh kumilih satemah kowe ngece driji tengah tangan kiwa kodongke tanganmu tengen wis gandeng liyane sepiro gedene katresnan yen cinidra luput dadi lan getune kidunge satriya tanah Jawa sang angling dharma satriya gagah ya bisa nangis wesi wae bisa teyek mendah ati kang mung ginawe saka daging lan getih Thank you.
Oke.